wa akhirun lahu bimuktadol amal min rofin aun nasbin kada jazmun hasol amrun wa nahyun in bihi laman tasil aulawasakin in yasih kali tamil wa akhirun utai huruf kang akhir lahu kedue mudhari iku bimuktadol al amali kelawan tatrapane amal min rofin bayani saking rofa min rofin bayani saking rofa au nasbin utawa nasob kada iku kaya mengkono-mengkono rofin au nasbin kada iku kaya mengkono-mengkono rofin au nasbin jazmun utawi jazm jazmun utawi jazm hasolah hasil opo jazm amrun utawi mudhari iku dadi fi'il amat wa nahyun lan dadi fi'il nahi intasil loncat intasil lamun nemuake sira intasil lamun nemuake sira bihi kelawan mudhari laman ing elam bihi kelawan mudhari laman ing elam aula utawa lanahi aula utawa lanahi wasakin lan nyukuna sira ing akhire mudhari wasakin lan nyukuna sira ing akhire mudhari in yasi lamun sahih apa akhire mudhari in yasi lamun sahih apa akhire mudhari kali tamil kaya lafat li tamil sebenarnya fi'il itu asalnya fi'il ada berapa toh? Tiga. Napa mawon? Madi mudhari amal. Nah, hukum asal lek kalimat wonten pinten? Tiga ya. Napa? Isim. Isim niku asline mu'rab, fi'il niku asline mabni, huruf asline mabni. Nah, kalau fi'il itu kan ada tiga, ada fi'il madi, mudhari, amar. Semuanya sebenarnya hukumnya mabni, kecuali satu. Napa? Mudhari. Mudhari niku hukumnya mu'rab. Nah, mu'rabnya fi'il mudhari niku tergantung amilnya. Amil niku ada amil lafzi, ada amil maknawi. Lek sing rofa ni fi'il mudhari jenenge amil maknawi tajarud anin nawasib awil jawazim. Kemudian yang menasobkan berarti amil nasob, yang menjazmkan berarti amil jazm. Nah, tergantung nanti amilnya apa. Kalau amilnya amil maknawi tajarud ya dibaca rofa. Ketika kemasukan amil nasob ya fi'il mudhari nasob. Ketika kemasukan amil jazm ya fi'il mudhari diwaca jazm. Saya tak tako amil maknawi tajarud mengertos nama dereng. Urung tau roh podo. Mergairah ketok. Lek amil nasob pun apal. Enggak tahu roh Yan. Ya tahu roh paling enggak apa. Amil nasab itu ada 10. Amil yang menasubkan fi'il mudhari ada 10. An lan idan kai lam kai lam juhud dan juga hatta dan jawab dengan fa dan waw dan juga au dan juga au itu amil nasab. Amil jazm ada 18 yang menjazmkan fi'il mudhari. In lam alam lama alam malam amar lana iman ma idma ayun mata ayana aina mahma haithuma kaifa ma anna. Nah, itu amil-amil jazm. Wahai nek sampean apal wahai tapi urung dikersane apa jenenge urip iku moro-moro, moro-moro apal, moro-moro ora. Sampai dhisik saurunge lahir, saurunge urip milih urip napa milih ora urip. Ora duwe pilihan kan? Moro-moro urip. Sampai dhisik milih wedok napa lanang?
ora iso milih moro-moro wedok. Lah pilih apal no mboten? Pilihnya apal, tapi moro-moro gak apal. Ini urip iki ngoten niku. Aku yo dhisik sakjane yo ora pengen apal, tapi moro-moro apal. Amrun, nah kemudian bawahnya niku menjelaskan bahwa fi'il amar, fi'il nahi itu asalnya adalah fi'il mudore. Saya ulang lagi, fi'il ada tiga, madi, mudore, amar. Amar itu asalnya adalah fi'il madi. Nah, fi'il nahi itu sebenarnya juga fi'il mudore yang dimasuki oleh lanahi. Lanjut, coba di bawahnya nanti saya jelaskan lebih lanjut. Qaulu amrun wal makna utawi maknani. Wal makna utai maknani iku anal mudore asa temeni fi'il mudore. Sesungguhnya fi'il mudore iku idha dakholat ing dalem nalikani manjing. Iku idha dakholat ing dalem nalikani manjing alaihi ingatasi al mudore. Alaihi ingatasi al mudore opola mul amri lam amar. Jadi ketika ada fi'il mudore kemasukan lam amar. Contohnya ini tasipan semen, bawa tasipan enggak? Coba sampean lihat di tasipannya fi'il amar yang tasipan lugawi. Liyaf'ul, coba dicari liyaf'ul. Halaman berapa? Nah, sudah ketemu ya 44. Itu adalah fi'il fi'il mudhari' yang dimasuki oleh lam. Lam napa niku jenenge? Lam amar. Liyaf'ul line niku lam napa jenenge? Lam amar. Jadi asini yaf'ul dimasuki li, malih dadine li yaf'ul iku asini fi'il mudhari'. Lah berhubung kemasukan lam amar, yang mana lam amar itu adalah termasuk amil jazm, mulane yaf'ulu dibaca yaf'ul karena kemasukan li. Jenenge lam amar. Niku apal ora sampean tasipane? Tasipane ada berapa itu? Dari atas sampai bawah? 12. Ha. Liyaf'ul liyaf'ula liyaf'ulu litaf'ul litaf'ula liyaf'ulna uf'ul uf'ula uf'ulu uf'uli uf'ula uf'ulna. Itu semuanya fi'il amar. Yang atas yang 6 itu namanya amar ghaib, yang bawah yang 6 jenenge amar hadir. Itu semuanya fi'il amar. Nah itu semuanya adalah asalnya fi'il mudhari. Lanjut. Watasolat lan ketemu. Watasolat lan ketemu opo lamul amr. Watasolat lan ketemu opo lamul amr. Ketemu bihi kelawan mudhari. Bihi kelawan mudhari. Fa'innahu mongko sak temene al mudhari. Fa innahu mongko sak temene al mudhari iku yasiru dadi apa al mudhari. Iku yasiru dadi apa al mudhari. Dadi iku amrol ghaibi. Ini khobarnya yasiru. Yasiru niku saudarane kana pengamalannya merofakan isi menasoban khobar. Mulane lemoco iku amrol ghaibi. Amar ghaib. Nah gimana? Amar ghaib. Contohnya pripun nahu liyung fik. Utawi contohnya iku sepadan lafat liung fik. Liung fik niku jenenge amar napa? Ghaib. Jadi amar itu ada dua, amar hadir kali amar ghaib. Kalau dimasuki lam amar jeneng amar ghaib, kalau tidak ada lam amarnya jeneng amar hadir. Amar ghaib niku yang diperintah tidak ada, kalau amar hadir yang diperintah ada. Liung fik niku ya tasipane wonten 12 niku wau. Liung fik liung fiko liung fiku litung fiko liung fikna ing fik ing fiko ing fiku ing fiki ing fiko ing fikna. Itu namanya fi'il amar hadir dan amar ghaib. Liung fik du saatin, maaf laru loncatnya kurang lho. Liung nahu liung fik du saatin, tapi contohnya itu sepadan lafat liung fik du saatin min saatihi. Qauluhu wa nahyun wal makna utawi maknane iku annal mudhari asa'ab temene fi'il mudhari. Iku annal mudhari asa'ab temene fi'il mudhari. Fi'il mudhari iku idza dakhalat
ing dalem nalikane manjing. Iku idza dakhalat ing dalem nalikane manjing alaihi ing atase al-mudhari. Alaihi ing atase al-mudhari opo la. Layang bagaimana annahiyatu kang bangsa nahi. Annahiyatu kang bangsa nahi ketika fi'il mudhari dimasuki oleh la nahi fa innahu. Fa innahu mongko sak temene al-mudhari. Fa innahu mongko sak temene al-mudhari iku yakunu ana apa al-mudhari. Iku yakunu ana apa al-mudhari iku nahyan. Nah ini khobar kok nasob, yo mesti wong khobare kana. Kana niku pengamalane merupakan isim menasobkan khobar. Iku nahyan nahi. Saudarane kana wonten pinten? Supe. Wah, 15. Saudara kana amsa asbaha adhadul labata soro laisa mazala mangfakama fati'a dan mabariha madama dan tasif-tasifan darinya. Itu saudara-saudaranya kana. Lil ghaibi ikunahyan nyegah. Yakunu ono apa al-mudhari ikunahyan nyegah lil ghaibi kedue wong kang ghaib. Lil ghaibi kedue wong kang ghaib wal hadirilan wong kang hadir. Wal hadirilan wong kang hadir. Nahu la yadrib umpamani lafat la yadrib utawa makna lengkapnya utawi contone iku sepadane lafat la yadrib. Nahu la yadrib umpamani lafat la yadrib ngoten nggih ning mawon. Wala tadrib lan lafat la tadrib. Lala tadrib lan lafat la tadrib. Wal akhiru dhif'i wa'alkan nuni fi amthilatin wa nuni niswatin tafi. Wal akhiru dhif'i wa'alkan nuni fi amthilatin wa nuni niswatin tafi. Wal akhiru lan ing huruf akhire mudhari. Wal akhiru lan ing huruf akhire mudhari ihdhif buang osiro. Ihdhif buang osiro iyu'al lamun. Lamun den pan lamun mu'tal apa akhire mudhari. Lamun mu'tal apa akhire mudhari. Kanuni kaya kabuangin nun. Kanuni kaya kabuangin nun fi amthilatin ing dalem pira-pira wazane wazan kang limo. Ing dalem pira-pira wazan kang limo. Artine niki fi'il mudhari yang bertemu dengan syai'un. Wa nunu niswatin utawi nun jamak niswah. Wa nunu niswatin utawi nun jamak niswah iku tafi tetep apa nun niswah. Iku tafi tetep apa nunu niswatin. Qauluhu wal akhirah dhif. Inna alamatal jazmi saktemene tetengere jazm. Saktemene tetengere jazm finna qisi ing dalem fi'il binak nakis. Finakisi yang dalam fi'il bina nakis iku suku tulamil fi'li guguri lam fi'il. Iku suku tulamil fi'li guguri lam fi'il. Jadi ketika ada fi'il bina nakis niku fi'il yang huruf akhirnya berupa huruf ilat. Huruf ilat niku napa mawon? Alif, ya, wau, atau dibaca ayu. Ayu niku huruf ilat, ilat artinya penyakit. Wong ayu iku marai penyakit. Lianna harfal illati. Krana saat temene huruf ilat.
Lianna harfal illati krono satemene huruf illat iku dhaifun apes. Yang namanya huruf illat iku apes, jenengane penyakit. Penyakit itu lemah. Ora kuat nggowo. La tahmilut. La tahmilu tur. Ora bisa nyonggo apa harfal illah. Tur ora bisa nyonggo apa harfal illah. Ora bisa nyonggo al i'roba ing i'rob. Al i'roba ing i'rob. Bil harokati kelawan biro-biro harokat. Bil harokati kelan biro-biro harokat siwan nasbi sa'liyane harokat nasob utawa sa'liyane i'rob nasob. Fahadfuhu mongko utawi buang huruf ilat harfal ilah niko. Fahadfuhu mongko utawi buang harfal illah bil jazimi kelawan amil jazm. Bil jazimi kelawan amil jazm iku alamatun dadi tondo. Iku alamatun dadi tondo lahu kedue jazm. Nahu lahu kedue jazm nahu liyazu umpamane lafad liyazu. Makna lengkapi utawi contoh niku sepadin lafad liyakzu walayakzu lan lafad layakzu. Qawlu kanuni ay fi halatir rofi tegese ing dalam tingkah rofa. Tegese ing dalam tingkah rofa. Fa innaha mongko saat temeni nun. Fa innaha mongko sak temene nun iku tuh dzafu den buang apa nun iku tuh dzafu den buang apa nun bila mil amri kelawan manjingi lam amar. Kelawan manjingi lam amar walalan la annahiyati kang bangsa nahi. Kang bangsa nahi. Kauluhu wa nunu niswatin. Wal makna utawi maknani iku anna nunan niswati. Anna nunan niswati sak temene nun jamak niswah. Iku tasbutu tetep. Iku tasbutu tetep apa nunun niswah. Nunan niswah kanannya pas niku wau. Nun jamak niswah niku ketika menempat pada fi'il mudhari itu tetap meskipun dibaca jazm. Ma'al jazimi sartane amil jazm, meskipun dimasuki oleh amil jazm. Amil jazm kalau dos lam amar kale lan nahi wau amil jazm. Falaisat. Falaisat mongko ora ana apa nunun niswati. Walaisat mongko ora ana apa nunun niswati iku kanunil amtilatil khamsati. Kanunil amtilati kaya nune pira-pira wazan likang limo. Kanunil amtilatil khamsati kaya nune pira-pira wazan kang limo. Nahu liyat ribna ini liyad ribna. Jadi tetap nune ini. Nun jamak niswah ini. Ora dibuang. Lek nunune nun nunnya afalul khamsah atau amsilatul khamsah tadi dibuang. Liyadrib. Liyadrib liyadriba. Nah ini kasih ini liyadribani. Wala tadribna lan lafat la tadribna. Wala tadribna lan lafat.